tasih katrem mirsani pagelaran wayang kulit. Laras. Wong dasare Pak Sakat menika kula nggih nyekseni piyambak. Nggih. Piyayi Blakter. Laras. Kenalane ya akeh. Mulane mboten nama mokal kula dadi seksine, Mas. Oh, jenengan ngertos? Alah omahe sing ngarep niki lho sampean pirsani. Pripun? Alah kerdus, gula, teh, mie, tumpuk-tumpuk. Saking blionya niku bermasyarakat. Kancane akeh niku nembe omahe sing ngarep. Nggih. Durung pawone. Pawone pripun Cak Ido? Pawone gobis, wortel, lombok, tomat, tumpuk-tumpuk. Niku pawone. Pawone. Dereng jedinge. Jedinge pripun? Alah gombal kumbahan iki lho sok. Tumpuk-tumpuk sak. Urung kober. Kober apa ya saking malese kuwi kok. Tapi luar biasa. Kula Nggih. dandan teng ajeng mriku, Mas. Nggih, nggene sinten? Dene Mbah Imam nggih Pak nggih. Nggih, ngene Mbak Dene Mbah Imam. Imam sing gadah musolae dasar omah kuno, Mas. Omah kuno. Bayo yo lawange diukir. Lho, ukiran esmu ta? Cagake tak kira ya diukir to mau. Nggih. Tibake ora diukir, Mas. Lah pripun? Dipangan rayap. Bentuke kaya ukiran. Hebat. Hebat. Mirsani dalu punika luar biasa. Nggih. Kula niki nek kalih Kyai Bulak pun Nggih. buat kados sinten-sinten, Mas. Lho, ngestu ta? Apal kabeh. Nggih to? Joneh kok para tamu sing kepareng rawuh ora kenal. Nggih. Wong pawon iki aku kenal kabeh. Mosok kenal. Alah, aku lho bengi iki sapa ae mesti kenal. Kowe roh tukang ngadange sapa? Sinten? Atik karo Surti. Leres ta, Bu? Laras mesti leres. Ah, nggih. Kowe roh tukang isai-isai. Tukang saya sinten? Kiai Mah. Kyai mah. Nyai Mah karo Karsi. Lho. Sing gawe widak sapa? Sapa? Anake Nyai Mah jenenge Gopar. Apalah tukang masake kowe roh ora? Sapa? Sinten? Marti karo Sulastri. So apal. Berarti sampean iki karo masyarakat Bulak iki pancene nggih pas seduluran Ya ora jane. Lah kok iso? Lah tak catet ki apa, Mbok? Tak tulisi lho Mas. Ben kenal wah hebat luar Hebat. biasa. Ya awakmu Mas Mondol kelungsu-kelungsu meludu. Apa nek bandare? Lho kok apa enek bandare kok nudu. Yo karepku ki awakmu kan yo adoh-adoh saka Kecamatan Pitu. Ya, Ki awakmu melu ndonga. mudin kok kaya kon donga. Suwe-suwe tak mudasmu lho kowe. Karepku ki iki kan awake dhewe ning gone daleme Pak Sakat. Apa meneh ngarepe yo enek musala. Nah, Awakmu ndonga kanggo temanten ben mantene ben piye ngono lho. oh alah kon Mantene ben piye? ya ben ngono ae. Piye to ki bocah iki lho ya Allah. Lah mantan kon. Oh, piye? Angel jaman. Mantene iki lho ben piye? Ben ngono ae. Ya rumah tanggane ben maju lho dikapakne. Disuruh. Lho. Wah, bro, bosok kowe kok. Jare kon Minimal ki nek ketang klungsu meludu kuwi ndonga. Nek cara aku lho ya ndonga ya. ya. Donga kanggo temanten kuwi cukup sithik puas tur jangkep. Napa niku, Cak? Barakallahu laka wa baraka alaika wa jamaah bainakum fil khair. Muga rumah tanggane dadi rumah tangga sing kebak barokah lan dicedhakke karo wong-wong sing apik. Iki sing penting. Berarti dongane iki anu khusus bahasa Arab. Donga kanggo temanten bahasa Arab boleh, bahasa Jawa boleh. Karek kemampuanmu kabisanmu nggon iki. Ya nek aku ya luwung cara Arab, bahasa Arab. Lho, iso ta, Ndal? Lho pripun to ra sampean lak mboten ngerti to. Mas Mondol niku sejatine sinten? Sinten iki? Mas Mondol iki nek karo manten kakung terus sik kanca plek. Lho. Kalih Mas Anggi? Mas Anggi lak kerja teng Taiwan. Nggih. Lah Mondol iki kan asline Cina. Loh. Mondol iki Cina. Klambine Lho, klambine kaya Cina. Cina niku Taipei napa pundi? Mboten, Mondol niku Cina, pake bakul manci, mboke bakul celana. Nah, sing dadi Cina. Mondol Cina. Cina. Tangga kula niku jenenge Agus, celukane Agus Londo. London niku saking Belanda. Mboten. Bapake bakul telo, mboke bakul londo. Dadi Agus Londo. Londo. Mas Mondol Cina, Cina. pake bakul manci, Manci. mboke Bakul bakul celana. celana. Agus Londo, pake bakul telo, mboke bakul Bakul. ondo. Ya padha aku ya duwe nek ngono kuwi. Sapa? Sapa? Kancaku sinden. Sing jenenge Niken. Heeh. Sinden jenenge Niken kuwi bapake bakul watu. Mboke bakul jeruk. Diceluk. Diceluk ya Niken. Ora lho sik sik. Sik to. Sik. Sik. Kirane sik. Kanggo mik iki lho ben